Tamu kali prasaja awet taun tenang situasi soro kondisi ugi kebetulan ing kawengan di rumah meja pramila ing taun punika tamu diadani kanthi tata cara prasaja. Nah, wonten ing dalem punika dipunika lumebeto dengan cara pra-acara punika babar yo dipunika kanthi wilujengan utawi slametan kenduri Rajabaya. Ing wekdal sastra punika samangke dumateng panjenengan Bapak Mabino saha doaipun samangke sumangga kula aturaken tetap dumateng Bapak Mabino kangge adicara slametan kenduri Rajabaya wonten ing dinten sing punika. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng panipun bini sepuh lan sesepuh ingkang kawula hormati, ugi dumateng aji sepuh ingkang awas ingkang kawula keteki lan kawula hormati, dumateng panipun Bapak Kepala Desa Desa Panarjo ugi ingkang kawula hormati, dumateng panipun Bapak Rahat Se-Desa Panarjo ugi ingkang tansah kawula hormati, ugi dumateng Bapak-bapak sedaya ingkang rawuh wonten ing balai desa mriki ingkang tansah kawula hormati. Saderengipun kawula lajengaken matur monggo sareng-sareng sami muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang paring rahmat saha hidayahipun dhateng kula lan panjenengan sami sahingga wonten ing mriki kalodhangan menika kula lan panjenengan sedaya saged nepati menapa ingkang dados undanganipun saking panitia kanthi wilujeng boten wonten alangan rubeda setunggal menapa. Ugi waosan salawat sarta salam kunjuk dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipunantu salamipun saking dalem donya menika dumuginipun akhirat kinjang Allahumma amin. Dumateng panipun bini sepuh pitadah bapak-bapak sedaya ingkang kawula hormati, wonten ing mriki kula dipun sambut pitados kula sing 14 ngaturaken
Mugi ingkang sami ngengah tansah dipun paringi tata titi tentrem wilujeng boten wonten alangan prabéda setunggal menapa. Ingkang salajengipun wonten ing Desa Pandarejo wonten ing wekdal menika sami ngawontenaken wilujengan mugi-mugi boradosaken rejeking Pangeran Tuwuh berkati dadosaning toya guru wetu saking Desa Pandarejo lan itu dukuhan pendem sebawon mriki kira dipun badani mungkin nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika jeneng palang-alang Buddha rencananipun inggih menika saking kiblat sekawan Bancal-Bancer. Kira dipun badani mungkin nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika jeneng Bonang-banyen menika kami nanggana menapa kados sir kadatipun inggih menika warga Desa Pandarejo sedherek wonten ing kalodhangan menika ngawontenaken baritan mugi-mugi tansah dipun paringi lancar boten-boten alangan prabéda setunggal menapa. Tumedakipun inggih menika jeneng baru-baru menika kangge ngabekake kakang kawula adi-adine malaikat Roma lila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika jeneng Sekar Sekaman nalika Bapa Joko Dereng Rama sampun peputra ila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika jeneng Abet Petak ingkang abet menika saking biyung ingkang petak menika saking bapa ila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika tumpeng suci kulangipun Bunggal Lebaran jauh beti dhateng Kanjeng Nabi Rasul sang garwa sang putra tuwin sekabatipun Abu Bakar umatna mugi kelasi sedaya. Bila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika tumpeng wacar menika derek arwahe Kanjeng Nabi Adam kalih Bawa utawi iki amang sari utawi amang sari ramangka badanipun inggih menika warga Desa Pandarejo. Bila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika bolong-bolong kalebeti satumeng bumi sapuloning langit bumi langit sak isinipun. Bila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Tumedakipun inggih menika lipet sepuh menika kangge ngabadani lafal sadat kalimah kalih ingkang dipun ageng dhateng mesanipun warga Desa Pandarejo lan bilih wonten klentah-klentunipun menika tansah nyuwun mangapunten. Tumedakipun inggih menika tumpeng robya menika sedherek warga Desa Pandarejo anggenipun trakit kawilujengan risak kajeng kagunganipun Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang sampun karisan sageta pulih sejati kados wingi kuning ingkang dereng karisan sageta ngayomana menapa kang dados sir ajatipun inggih menika warga Desa Pandarejo sedherek wonten ing wekdal menika tepatipun dinten Rebo Legi menika ngawontenaken inggih menika baritan Roh Jawaya mugi-mugi tansah pikantuk pindha saking Allah Subhanahu wa taala tansah dipun paringi lancar boten-boten alangan prabéda setunggal menapa. Tumedakipun inggih menika larangan utawi jajanan peken menika kangge ngabadani ninawang kula ninawang sedherek itu ki juru belajar ki juru nekani mugi mari wana kawelasan dhateng warga Desa Pandarejo sedherek wonten ing wekdal menika ngawontenaken inggih menika baritan mugi-mugi tansah pindah-pindah lancar boten-boten alangan prabéda setunggal menapa. Tumedakipun inggih menika abet ingkang sakit malih menika kangge ngabadani kang cikal bakal trupa tiyasa gawreksa Desa Pandarejo Kyai Barat Tiwana Rupa Pangeran Gusliu kila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Dene wontenipun inggih menika abet ingkang sakit malih menika kangge ngabadani Bandar Pekarangan ingkang dados Bandar Pekaranganipun inggih menika warga Desa Pandarejo kila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Ingkang sakit malih menika kangge ngabadani Baginda Hyang Nabi Kitir kang rumeksa angin lan daratan. Kila dipun badani mugi nambah berkah wilujeng rinten lawan dalunipun. Ingkang sakit malih menika kangge ngabadani dinten 7 lan 7 pekan gangsal sasi taun 7 kila dipun badani mugi nambah
pun menika abang ingkang sakratit menika kanjeng ngapunten leluhuripun menika warga desa ingkang wonten ing Desa Banjarnejo sepuh alem jalan lestri boten mestani ingkang pantes dados leluhuripun menika warga Desa Banjarnejo kila dipun peteni mungkin tambah ana berkah wilujeng rinten lawan dalunipun ingkang sakaged malih menika kanjeng ngapunten leluhuripun menika warga Desa Banjarnejo ingkang wonten ing Demak Pajamantaran tumedhapipun wonten ing tanah jamin mriki ingkang dados kejaminipun yen menika warga Desa Banjarnejo kila dipun peteni mugi nambah ana berkah wilujeng dinten lawan dalunipun. Ewa benten menika wonten gunungan sekawan ingkang wonten ing ajeng panggung menika ingkang sepisan menika hasil bumi hasil bumi saking Desa Banjarnejo minangka atur syukur dhateng warga Desa Banjarnejo ingkang kuwaos benten rakyat Banjarnejo tansah dipun paringi kemah liwat tata ini boten wonten alangan rubida setunggal menapa. Lan ugi samangke menika Bapak Kepala Desa anggenipun awontenaken barikan kula suwun menika ingkang mendhet hasil bumi ingkang langkung rumiyin nggih kados Bapak Ibu angge sak pengkeripun menika Bapak Kepala Desa anggenipun mendhet nggih kados ngaten kemawon ingkang salajengipun menika toya suci ingkang samangke menika kangge siraman raja kaca ingkang awujud yen menika mendho mugi-mugi toya kala wau saged dipun ginakaken samangke kangge prasarana panyuwunan dhateng ingkang kuwaos mugi anggenipun sami ingkang mendho wonten ing Desa Banjarnejo tansah dipun paringi tata titi tentrem rahayu wilujeng boten-boten kalangan rubida setunggal menapa. Lan ugi ingkang sami ingkang mendho tansah dipun paringi panjang yuswanipun ugi dipun paringi tambah rezekinipun ingkang kalalan barokah kangge ibadah wonten ing alam donya dumugi-dipun akhirat dunya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kados ngaten dua pilih wonten kelengkapipun atur kawula nyuwun pangapunten doa kawula aturaken dhateng sanipun ing Bapak Aum Hartono. Akhir malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwalina
di November 2020. Dan acara ing salah satu pendidik ing samangke bocor wanita. Terus sapi kalian acara punika mangke kawula aturaken dumateng sesi acara. Lajeng kepareng kaliyan para sepuh para bapak ing samangke lenggah ing loro teras ngaji nanti. Terus benar cerita teras ngaji. Juga ing samangke semoga kalian sehat. Bapak Ibu katuran nyaket wonten ing saajeng tunjuk bagi Sabang Rejo saperlu mboten adicara upacara amargi wekdal sampun saben kali siang dinten ing dumateng sedaya ingkang derek upacara wonten ing kalodhangan injang siang menika ing samangke salebetipun ngawontenaken upacara ing samangke kasuwun hikmah lajeng mendel nganggo mangke Pak Dimas sanesipun mangke jadi amrih anggenipun ngawontenaken upacara saged hikmah lumampah kanthi sae lan menapa ingkang dipun jangka saking sedaya warga wonten ing kalodhangan injang sameika saged kasembadan lulus rahayu boten wonten pringgo bayaning margistri punapa. Upacara barita lung tinapi Rajakaya Desa Pandanrejo dinten Rebo Legi 28 Sapar 1960 taun B utawi Surya kaping 12 Agustus 2026 kawiwitan berkodo ngasuh bapak. Pandego upacara pedhak ing sasana upacara.
pangarso upacara tedhak ing sasana upacara. Pakurmatan dumateng pangarso upacara. Dumateng pangarso upacara. Hormat! Yo! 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 Palaporan pandego upacara dumateng pangarso upacara. Atur palapuran. Lumamai Totoro Irak Balitan Rojokoyo Desa Panerjo tahun 2016 Kawiwitan Kaki-kaki Panaliti barisan dening pangarso upacara bergodo kasiagami. Bergodo Siyogo Yo! Lagu Indonesia Raya dumateng tamu undangan Kasuun Jumeneng.
Sabdo Tomo Pangarso Upacara berkodo ngaso papat. Berkodo papat. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing wayah samenika sumangga sedaya sami rumangsani anduweni desa Padanrejo mangertosi lan nyengkuyung kanthi guyub rukun sedaya obah ulanging jaman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkodo kasiagati. Berkodo. Siyogo. Yo. Lung tinampi toyo jamasan Rajagaya dumateng pangarsa upacara.
sampurna. Kabubargi. Pakurmatan dumateng pangarso upacara. Dumateng pangarso upacara. Hormat. Yo. Siaga. Yo. Pangarso upacara jengkar saking sasana upacara. Asung pandonga kunjuk ing Gusti ingkang Maha Agung saking agami Kristen. Ugi sumulang wonten ing manah kita lan juru kita sadaya. Shalom alaikum. Doalah ingkang maha kawaos kepareng kawula ngaturaken panyuwunan ing wekdal menika. Ngaturaken syukur konjuk ing paduka awit berkah-berkah paduka dumateng Brayat Agung ing dusun Desa Panarejo lan ugi sumambahipun wonten ing lingkungan kawula minggahipun ing pamerintahan tingkat ing salajengipun. Paduka tansah maparengaken sedaya tentrem rahayu boten wonten rubeda setunggal menapa. Mugi sekatlaing perkawis sing gesang pamerintahan kawula paduka ingkang ngrampungaken kanthi sih katentreman paduka. Kepareng kawula ngaturaken upacara ing wekdal menika panyuwunan kawula ing adicara baritan ingkang kebak ing panuwun syukur lan panyuwunan saha pangajeng-ajeng kawula. Paduka ingkang mirsani menapa ingkang dados pikajeng panyuwun lan pangajeng-ajeng kawula. Kawula pitados paduka ingkang badhe kanthi wicaksana maringi menapa ingkang kawula kajengaken ingkang tunduk kaliyan karsa paduka. Mugi Brayat Agung ing Desa Panarejo anggenipun sami makarya ingkang wonten ing bab bedadangan, wonten ing bab pemerintahan, pendidikan, lan utaminipun wonten ing bab peternakan mindo etawa Gusti lan ugi ing samukawis ingkang wonten sesambatan kalian peternakan kawula mugi paduka berkahi. Ing mangke badhe wonten jamasan minangka lambang kangge kawula ngresiki pedamelan kawula ingkang kebak ing panerak ing sauruting wekdal. Mugi paduka paring pangapunten malah ing salajengipun kawula nyuwun lestantuning berkah paduka. Upacara ugi adicara ing salajengipun kawula aturaken wonten ing pangwas paduka sedaya saged lumampah lancar sae boten wonten rubeda setunggal menapa. Kawula ngaturaken sedaya ingkang piniji wonten ing babagan adicara menika. Wah malih para tamu undangan, penonton lan sanesipun ugi paduka kanthi paduka berkahi tansah mangke sehat saras ngantos ing sarampungipun mangke sami mangke kawilujengan. Mekaten atur kawula sanesipun menika paduka mirsani menapa ingkang dados pikajeng lan panyuwunan kawula kalau sumarah ing karsa paduka. Dinandesan pitados ing pananggipun Gusti kawula Yesus Kristus kawula ngaturaken panuwun lan panjenengan kawula. Amin. Shalom alaikum. Asung pandonga kunjuk ngarsa Gusti ingkang Maha Agung saking agami Katolik.
kangge perkatan ingkang raso agami Katolik monggo sareng kita atur pandonga. Kunjungan semoga mia Rama Sang Putra ten yang suci. Amin. Duh Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa tuwin langgeng. Sampeyan dalem ingkang mangerani sedaya titah ing salunging bumi sakureping langit. Umat manungsa ingkang tinitah miturut citra dalem pinaringan panguwasa mranata donya amrih manggih katentreman lan kabegjan. Ing titilaksana menika masyarakat Pandharejo ngawontenaken baritan utawi sedekah bumi minangka ujug syukur dhateng rasa dalem. Dipun wujudi gunungan Jalestri minangka pralambang ujug syukur wuludaling bumi Pandharejo ingkang subur saged kangge nyekapi kabetaning masyarakat. Dene gunungan Upat kaos daya sadar bilih manungsa sekeng kadah tumindak lepat. Kanthi menika mugi Gusti tansah paring pangapunten kalepatan masyarakat Pandharejo. Dipun wonteni jamasan mendo minangka ujug syukur kaparingan ternak unggulan mendo ras Kaligesing ingkang sampun tumangkar wonten papan sanes kepara dumugi Montonegari. Ugi dipun wonteni ziarah kubur minangka panyuwunan mugi para arwah ingkang sampun katimbalan ngersa dalem sami kaapunten daya dosa lepatipun rikala tasih sugeng amrih saged manggihaken katentreman langgeng. Ing salajengipun kangge wekdal utawi taun ingkang badhe kalampah menika masyarakat Pandharejo tansah nyuwun berkah tuntunan lan pangayuman dalem supados sepindah masyarakat Pandharejo tansah pinaringan kawijengan katentreman karukunan cinaketna saking tumindak sae lan kasembadan ingkang sami dipun sedya. Ingkang kaping kalih mugi masyarakat Pandharejo tansah sami tekun anggenipun olah lahan pertanian kabing kaso sedaya tanem tuwuh saking ama lan penyakit sehingga saged ningkataken hasil pertanianipun. Angka 3 sami sangsaya giat anggenipun upakara ternak linangkung ternak mendo ras Kaligesing sinaosa reginipun nembe lesu. Mugi wekdal ingkang badhe dhateng saged tulis sae utawi mindak reginipun. Ingkang kaping sekawan kangge pangarsa pemerintahan wimpit nginggil dumugi ngandhap Presiden dumuginipun Ketua Dasawisma linangkung pangarsa pemerintahan Desa Pandharejo kaparingana manah ingkang wicaksana boten banci lan banciladan ngladosi masyarakat kanthi raos tanggel jawab lan kaparingana semangat ngabdi kados paring dalem tulodo Pangeran Utami. Kangge kaleksananipun baritan menika mugi panjenengan dalem tansah paring berkah saengga wiwit mula buka dumugi akhiripun tansah manggih kawilujengan. Mekaten Duh Gusti ujug syukur saha panyuwunan kawula masyarakat Desa Pandharejo. Sedaya menika kawula unjukaken lumantaran Sang Kristus Juru Wilujeng kawula ingkang gesang tuwin mengku keprabon jumeneng Allah ing sak lami-laminipun. Amin. Kunjungan sematang Rama Sang Putra Penyang Roh Suci. Amin.
Asung pandonga kunjuk ngarsa Gusti Kang Maha Agung saking agami Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agam datang Pak Ibu ingin masuk agama Islam sareng-sareng ngomong kitungtungo menuju dumateng para Bapak Ibu ingkang ngabdi pagatusan sanes Islam kawula sumadaken mulai semangke panuwun kepenyan saya ilang ridho dening Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli habibina wa turina wa Muhammad sayyidil awwalina wa akhirina tabarrusbatan rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan sakirin hamdan amin. Hamdan yufin amma huwa qayyum qafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu lillahi wa tsika wa bini sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa qatayana kullaha. Allahumma ighfir ya barakamhuma kama rabbina saghirah wal sunnah wal mu'minin min al-ayna awat. Allahumma smatam tim satang tung jinabiha min sini apa tetap jinabiha min sunnah saja wa tutahiratin sayyid wa tarhmatin darajat wa tunal hayat min sunnah hatin jamamat. Allahumma nas'aluka min manafi'an mutaqabbalan wa riqan wasinan kan bentukan bariwalkan sunan samina. Allahumma yuhatut nan masatika ilaika harmika pitong asma al-majana waladana wa nduratana min ahlina khair latan syaidu rafi amin syaitin dan kaifatan. Allahumma ya Allah ya Rahman irhamna ya Allah ya Rahman ya Allah kita sekaya wonten menika makam wonten papa menika ya Allah kanthi pangajeng ngucapaken syukur dhateng panjenengan sedaya ya Allah kanthi rahmat lan panjenengan sedaya ingkang wujud rezeki ingkang wujud mindo wonten ing kesapanejo mugi tansah lestantun lujeng boten wonten apa saged tumangkar makangkar kantar ing salajengipun ya Allah mugi-mugi ing saminya lan keluarga masyarakat lan sanejo mugi tansah lestantun lujeng sepiner sami panjenengan mateng karahayon kabegjan kamian punya akhiratipun ya Allah amin ya Allah rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wasmatin. Nabiyil alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanallah wa mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma barik lana tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upacara jamasan Raja Gaya cecawis Kuburambi jamasan.
pun Bapak Ngatino. Salajengipun menika mendo saking RT kalih RW setunggal. Ing samangke kasuwun panjenenganipun mendo saking RT kalih RW setunggal. Jamasa nomor 3 mendo sepasang saking RT 3 RW setunggal. Ingkang Roskawan nuli saking RT setunggal RW kalih Lebu. Semoga dipun salesaken.
ingkang apa gangsal pindho sepasang saking RT kalih RW kalih.
Pandega upacara jengkar saking wonten acara salajengipun menika acara rebutan gunungan ing samangke semoga Bapak Ibu Guru SD Bandarjo kasuwun ngampu putra-putranipun supados mangke boten sah nderek rebutan gunungan. Ngoten Ibu. Tetu lan gunungan ketupat dening Kepala Desa Bandarjo. Tenang rumiyin Bu. Nggih. Dipun Sultan Bapak saking panjenengan Bapak Kepala Desa. Monggo. Dinarnya hanya puring peparingan Gusti. Semoga dumateng warga samudayanipun upareng angrayah wujuding bondo sarta. Lulu daning bumi ingkang kanthi tumata. Monggo katindake.
Upacara Baritan Rajabaya wonten ingkang sanada saking paripurna. Matur nuwun dhateng sedaya ing sampun nyangkuya kanthi lumampah bicara. Baritan menika saking putra putri saking SD Pandangjo badhe ngaturaken Dranggen sumangga katur dumateng Bapak Ibu guru dan sedaya adik-adik yang saking SD Pandangjo. Matur nuwun Mas Adi Budoyo semuanya.